Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kan inten piyambai pun tasih kisan ing mongko sampun kalabat kerja wonten gesangipun. Kasebab pengantis muslim dilihat yang ingkang kerja ing mongko ilmunipun manfaat dateng tiang kada piyambai pun badit nanti ganjaran ingkang itu saking kesanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjen leres almatu yufna kang koribin walimu bagin layak zalun bodoh sangat bodoh sangat telas wonten ing modal namun sakedap dene ilmu punika langgeng wonten badhe telas-telasipun wonten ing atis ingkang dipunilatakan dene Imam Bukhari Muslim dipun terangkan dilihat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sakat kalianipun mintas sakmir atas saken umatipun sampun ngantos umatipun bisa terserang penyakit bodoh jalanan tentu bagi mundur ing sedaya nipun ngantos pun wonten-wonten setunggalipun tiyang ingkang ngertos dening hukum-hukum adani ingkang mekasar masyarakat kepimpin dening tiyang ingkang wonten ingkang bodoh alih pun sami kesasar umat tunggalipun dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida usidal amru illa wali ahli fantadir sa'an semongso sakjane perkara ing iku kepesahan marang wong kang kudu adine bae ora ahli ing bab iku enten ana kiamat hadis riwayat Bukhari tegesipun badhe boten leres murat-marit kawontenanipun dados meskipun perkawis ilmu utawi pengertosan pancen dikatakan ma'asirul muslimin rahimahullah pramila bar ilmu punika wonten dawuhipun Allah encer kaya iman jalaran kekalihipun sami-sami pentingipun gandeng setunggal lan sapertiipun wonten ayat yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat Allah bakal ngangkat derajate wong kang padha iman lan wong kang padha duweni ilmu ing pirang-pirang derajat ma'asirul muslimin rahimakumullah ayat punika buktekaken diri iman lan ilmu punika saged kegandengan setunggalipun sapertaipun boten sakedipun pisah-pisahaken kali-kalipun katanipun gadai dene masyarakat akan masyarakat Islam iman dan pondamel ilmu boten saged sampurna semata rugi ilmu toh tanpa iman inggih boten saged sampurna kesipun menawi ilmu sampun saged hasil sampun ngantos imanipun dipun mirwaaken sampun ngantos mekaten mekaten ugi menawi iman sampun hasil sampun ngantos ilmu boten dipun perluaken boten urun batas sasaran seserapan utawi ilmu mari jaran sedaya tumindak kula pokemawon mbetahaken dhateng ilmu pramila ing mriki kula anjuraken dhateng kaum muslimin lambung-lambung datang orang muda mudi kalau aku hingga yuk ilmu ingkang satu duripun ajaran Islam untuk kota bersumberipun ilmu ma'asirul muslimin rahimahumullah ilmu ingkang buatan dikantuk bimbingan wahyu ilahi sabitu kintur laknat datang tiang ingkang anggada ilmu kasubat menawi ya baikun buatan nasal kita dasarkan kesanipun Allah subhanahu wa ta'ala inongko pinutup khutbah wonten dinten monggo kita sesarengan nyuwun wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang mawas mugi-mugi kita dipun paringi teguh dan sabar nindakaken dawuhipun agami kepareng ilmu ingkang manfaat dinten dunia wan akhirat ilmu ingkang murok murokobah dateng kemajuan nungsa bangsa negari kita agami lan mugi-mugi kita ketahan pesan yang ingkang menubuh kandel saya amalipun angsal taufik rahmat sarang hidayah saking pesan Allah Subhanahu wa taala dan saged gesang di ujung bahagia ing dunya ngantos wonten akhirat amin amin ya rabbal alamin ya Allah wa ya qumil rajidin al fajizin wa dakhalna wa ya qumil suratul muakhirin a'udzu billahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina Thank you.
Allahumma wa